Wah, halo dulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Cak Billy, muda berkarya bukan bermanja. Kata yang sunyi batah, kulek ngone pecah, lek turah ngitung sawah, lek turah ngebudaleh nama kahlan Madinah. Jangan lupa like, comment, subscribe channel saya ya lur. Simak videonya di Pondok Pesantren Salaf Nur Sifa Nusantara Bahdin. Spiritualmu dunia foto apa sih fotografer edit video udah di youtuber kere top fotografer fotonya apa malah ada duit karena duit top tak rekam tak ngomong apa malah ngentang tak kota toh untuk ada wifi jadi ada temen-temen hei nyawang le. Si kedua nyawang. Lebih rumang sana. Biasa jadi motor. Wah, apa? Bocornya harus dicat. Iya tuh kayak. Yo fat glowing. Di clear yang kau sana. Kalor, ngarep apa kau cat ya? Cat mas. Putih glossy ada. Benar. Kontan ini olehnya tuh sehari. Ya berjual no. Kontan no. Kontan no. Montar gue gede-gede tambah juga dia telu buah. Nah, aring no. Satus. Satus limo. Satus. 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 Dah. Yang mematet. Oke. Sket eksekusi iki kok. Sene jero ready. Aben. Lah gawe flexing-e. Kayak nyedit-nyedit tok ae. Lali. Lur, tim eksekutor. Jadun pedat. Killer. Bang, dayangane sapa jenenge? Mbah sapa? Yo ke TWA. Wong tekoni yo tidak. Ya apa iki wong pribumi kono ora. Enggak lah yo ngomongne. Mbah sapa? Pertanyaannya iki roh tenan apa ora? Ya jawabane Mbah. Yo. Hah? Yo mau terus terang ora ngerti. Wis ndak. Nah, ngono lho wis beres urusan. Cengoh e kok isin. Acuh. Jawaban Mbak. Bro. Kowe iki jane wong ndi? Eh, tambahin neh. Diem iku lho, kita mau lho kok jatahi. Gunung kok diem. Sarono dagangane dhewe. Bro. Kowe aja ngisi-ngisi wong bangku atau dodon, Cok. Pak ngomong-ngomong. Kayangane sing belajar pekarangane lingkungan kowe asih ra tau lho, Gus. Ra tau iya. Lah ngono arep belajar ngajate. Nek kamu pasti ya tak aku. Oh, nek kaya ditolak tidak gawe. Duh. Ngene bom bang bang ono ngene kan ya wis. Nanti kan ono nyaduran. Para sederek sederek kula lan panjenengan dikembalaken dhateng mriki. Sik. Sik okah. Ayo gendang tampil kamu ayo. Loh, wis dikomando lho. Mas Ali ala Sayyidina Muhammad. Dikudali lur. Tak kula udakno rip. Di tim eksekutor. Dieksekusi lagi lur. Tim eksekutor. Jadi langsung dulur ni. Sus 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 sus. Gawarep. Jamu. Jamu rasa. Rasa apa? Rasa penak lek metu. Metune piye? Cerut. Lah YouTuber omong. Bene, bene, ben. Ngawur YouTuber.
Ini darane gawe jamu lagi pol. Cek banyune. Yo titik le. Ngumpul yo rasane yo banyu ora enak. Terus gawe lho Pak tempel. Kluk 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 kluk. Ngisi bensin pertama legine diombe dhisik to. Iku wong gorono ora legi. Nang. Mari kita tak iseni. Iseni bek. Yo. Cek. Tak pasne 8 menit. Tak wasne 8 menit. Ki wong proses gawe jembatan. Cek amit, Mas. Marit sedang kasrip. Iki lur. Kayak jembatan. Di arsiteke. Ini langsung di eksekusi, ini mau rata 13, kayak 14, kayak 20. Ini tinggi 8 rata. Medalnya loro dulur-dulurku. Ini dulur. Dum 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 dum. Arif nyapa iki? Arif, Arif nyapa ya Arif? Iko jika dur selawe roto. Wah, seru iki. Wong bangun candi lur. Candi, candi, candi. Ae candi. Nah, PT Fajar Mulia Transindo. Oke. Saiki apa gawe es krim? Kayak es krim di wong-wong tak racun ben semangat ben cepet. Cuma videonya lur. Oke dulur. Bebas biaya pungutan. Iki asline ngene iki ngombe ne. Endorse Garsari, endorse aku yo. Garsari endorse aku. Iki merekku ndi mau. Masuk kontennya Cak Billy. Bang Billy truk, ini taruh. Cek. Lebur. Konten quantity, quantity, quantity. Pokok upload cukup sakmin nih kontenku. Tum, tum, tum. Kita harus berkata kebersihan ya. Ironik, satu mes. Semangat. Tetap semangat, jaga mood, berdoa ya. Mesti berkahi. Ready tak ombek nih kene wong-wong iki wis mari nek ngukal cepet pastel dung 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 konten quantity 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 iki jembatane wis dadi wes jembatane wes dadi loro kecenyok rokok. Wes. Kita rame melewati jembatan. Perjuangan pejuang rupiah, Lur. Semangat jaga mood berdoa Gusti berkahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semangat.
Kae ngombe ne ning karet. Tak kae campuran urea sakrit. Berkat selawat YouTuber meningkat. Oke. Berkat selawat. Kat selawat iki sah. Allahumma amin. Amin.